Halo sahabat floating fishing, kembali lagi dengan coboker yang fenomenal dan gablugan. Sebelum melanjutkan video ini jangan lupa alangkah baiknya sahabat jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Floating Fishing karena di channel ini akan ada video-video menarik ke depannya tentunya. Kali ini akan kembali mencari keberuntungan dari cintanya Neng Nila. Tak asing lagi dan masih menjadi penasaran tim Floating Fishing mencari monster-monster Neng Nila yang ada di Waduk Jatiluhur yang tepatnya di Kabupaten Purwakarta, Provinsi Jawa Barat. Teknik mancing nyobok adalah salah satu teknik mancing yang sedang tren di kalangan Jawa Tengah dan Jawa Timur. Teknik ini menggunakan piranti tegek dan merendam sebagian badan ke dalam air demi menjangkau titik-titik ikan yang ditargetkan. Biasanya ikan target menggunakan teknik ini adalah ikan nila karena umpan utama yang digunakan biasanya menggunakan lumut, karena makanan favorit ikan nila liar biasanya adalah lumut. Langsung saja simak terus videonya sampai selesai, semoga sahabat semua terhibur. Seperti apa keseruan mancing dengan teknik nyobok tim Floating Fishing di Waduk Jatiluhur? Ikuti terus petualangannya di Floating Fishing, semoga mendapat target ikan yang diharapkan. Selamat pagi menjelang siang bro, ketemu lagi dengan Floating Fishing dari Cikarang ya. Kali ini kembali lagi kita akan mencari keberuntungan Neng Nila yang ada di Waduk Jatiluhur. Kali ini seperti biasa saya berangkat paling telat di belakang. Kali ini udah jam 10:30, saya berangkat dari rumah itu jam 9 sampai sini 1,5 jam. Nah, teman-teman udah pada bersiap-siap ada di sana itu. Itu udah pada di sana. Seperti apa perjalanan mancing nyobok kita kali ini? Sepertinya ini akan ada pertarungan sengit karena ada angler 1, 2, 3, 4, 5, 6. Akan ada apa? Ada 6 pemancing yang ada di sini. Semoga kita akan colong ikan nilainya dari belakang. Karena namanya rezeki tidak kemana. Semoga ada cintanya bro. Floating Fishing, jos. Tiga ini payung no. Ora teh ngerekam kok. Panasen. Iki trial sik. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun ulama mboten ngarani. Ora sida, Cuk. Kursore endi lah ra keton. Kursore ra katon. Enak temen lho. Iwake ora madang, wonge madang dhisit. Oh iya. Iya Mas Agus kagak ada suaranya. Kan enak. Ya turung. Baru. Iwak iwak ru. Iwak ru. Weh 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 klek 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 klek. Pekeke jaluk iwak, iwake jaluk pekek. Gede maning, gede maning. Kerokane jan alap banget sih kowe, aduh. Wah. Cangkemnya kayak gabus, gabusnya kayak cangkem. Wah, iki panas iki. Nah, iki panas ki atine iki. Panas iki. Iki ben menungsane sing duwe tas iki ora open tenan yakin. Ben waton ya. Ora isine kok. Ora, aku semulange nek ana barang berharga ben. Mas, tegeku dijaluk, Mas. Ah, jan. Mending Mending kowe mlaku mundur, mending kowe mlaku mundur di. Jaringnya dhuwur berarti kono. Ya, kelampung jaring. Anu wae. Ojo aja disamperi ngembrebet malah. Kowe pan diwangi ora? Diwangi ora? Ben olahraga sik wae. Mas. Ora apa wis. Iwak opo ru? Iwak opo di kuwi di? Babung aku. Soalnya ngarepan kuwi sing akeh lobang kok, wingi kok. Sing aku mancing ning mburi lho. Iya iya iya. Ini lho iki jane lho. Iya ora gede-gede men cuman lanang ndi. Di ora dewuri ndi. Ora iso. Tahan, tahan kuwi. Tahan anu. Pak Bam. Tarik terus di anu. Olahraga sih ayo. Diwek ya. Ah. Pekak ketek lek iki. Ya gede pekok. Kalem ae. Gede-gede banget lho. Ora gede-gede piye kaya ngene ora gede banget. Oh, cerokanku ora muat. Kuwi kuwi janggut merah kok. Ora alon-alon meneh dicorak meneh alon-alon, alon-alon karo digoceki. Karo digoceki, karo digoceki. Karo digoceki. Nggo klambi wae, nggo klambi. Kayak duduke videone Mas. Iki lho, kayaknya lho, dijunjung lho. Leboke cangkeme. Weh, kok kok kok. Wah, jan. Gede maning. Kok ekok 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 rene lho, rene. Kok ekok. Weh, opo ki? Weh. Sing nyekeli babon entuke babon. Cangkeme temu kok gabus ya. Endi endi? Kok ekok ekok karo raine gede ndi? Wah, jan. Cangkeme tak kira gabus mau cangkeme kok gabus. Gejal, gede. Wah, jan. Jan diangkat maning. Diangkat nek. Buset, sak raine lho. Gede banget, coba. Wah, iki opo iki ruru? Iki opo ru? Iwak opo-opo? Ya lendire tok. Kalau lendire tok. Jan, iya lho tipis banget lho. Astaga, kecolongan ru. Diundul apa ya? Iya kok. Iwak ru. Lah, kok ekok ekok. Kok ekok ekok. Dan perbandingannya ada nemen yakin. Jerone sakmono lho ora nyangkut lho. Tapi kumbule mumbule dhuwur banget lho. Iya. Iwak ru. Iwak ru. Grande grande. Pucukanku ru. Wah, iki ru. Pucukanku. Iki dijaluk iwak. Iwaru, iwaru, iwaru. Tegek kuru. Iwake njaluk tekek ru. Iwaru, ekok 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 ekok. Pak dewake ora? Ora, Wak. Iki apa? Iki apa? Iki apa ru? Pertempuran sengit sekali. Grande, grande. Grande, grande. syuting dulu di kamerane. Tato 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 iki apa iki? Penyelamat dari kegablukan yang hakiki sekali ini, wah dan itu waru. Aduh. Kucingku berarti si dondongo neng omah iki. Wah, aku bar telepon kucingku loro kok mesake njaluk iwak. Lagi sih wis nyopot aku iki. Bang apa? Kaile rekoso iki. Sema. Udu iki nganggo hammerhead. Hammerhead. Ora ning jopo kok. Gunting apa tang lho, San? Jadi ngapa? Iki soalnya ngene lho, Pak. Soalnya gede. Ora angel. Soalnya rikale babon. Sung. Tolong tolong tolong. Sorry loh. Sabar sabar sabar. Nah, ya sip sip. Dase ya? Hah? Dase potong ya? Ya jono. Sake nangis no. Nah, iki sido YouTuber iki. Iya, negahan. Iki rekoso iki. Wah, iya. Oke. Matur suwun. Nomor 6. Oke guys, wih jan. Keplek keplek. Keplek keplek. Kita amankan di Karamba. Iwak, iwak ro. Berarti aneh, Pak. Ora. Ora. Nang jopo. Oke guys, kita sudahi dulu mancing nyobok kita hari ini karena cuaca kurang bersahabat, tadi hujan ya. Jadi kita membuat videonya nggak terlalu banyak karena saya mengamankan kamera. Dan ini hasil akhirnya. Nah, ini hasil akhirnya lumayan. Saya nggak jadi gabluk hari ini, lumayan 2 jari, 2 jari. Ini 2 jari. Wah, wah itu masuk, wah ada gabus itu. Oke, demikianlah. Terima kasih, sampai berjumpa kembali di floating fishing nyobok selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua kilo kurang 5 on. 5 gram. 5 gram bukan on ya. Oke, kita timbang hasil tangkapan nila yang tadi ya. Nah, kita zero dulu. Oke, udah zero. Ambil nilainya.